Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami lucingan kara harjan katun reman miwah kabagian bukit ansah kajiwa kasaliru wonten ngarsanipun sagung para tamu sedaya langgung-langgung katur Bapak Kepala Desa Celep sak perangkatipun ing nasak hormati lanuki tokoh masyarakat tetuladanipun para kawula tasih ingkang tansah bagya mulya sumrambah sesepuh pinisepuh menapa dini kadang-kadang werda miwah taruna ingkang bagya mulya langkung rumiyin mugi keparenga kula mujiaken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dini dalu menika ulo pinaringan kanugrahan saged sowan wonten dalemipun Bapak Suwandi sekalian injawit netepi dawuh timbalanipun lumantar kadangkulane calon pengantin Mas Agung ingkang sekawit sampun rawuh wonten gubuk kula kasinggian ugi seket pepanggian kalian bapak-bapak lanuki poro rawuh kagung putri sedaya wonten ing tlatah Sumberagung Desa Celep mbok pilih wonten papan mriki katemben menika kula saged sowan mugi-mugi sowan kula mangki wonten ginanipun wonten manfaatipun sak mboten-mbotenipun ing babakan panglipur manah. Syukur bagi
ing babagan sanesipun katusto saged nggikah raos budaya sagung murtamu satemah ndadosaken syukur nang penggalih jalaran katentremaning penggalih menika saged anjalari panjang yuswa sehat bagas waras ringas menawi mengkaten anggenipun makarya yogi tansah gancar-lancar sembodo kados ingkang dipun angkah sedayanipun mekaten. Bapak Ibu para tamu, kula nyuwun itibalilah langkung-langkung dumateng ingkang bawuh reksa bumi sumberagung. Mugi wonten parilahipun mboten damel rupito anggen kula makaryo. Ugi nyuwun itibalilah dateng ingkang bawuh reksa telatah celep menika Pak Lurah sak perangkatipun lan ugi tokoh masyarakat. Menawi mboten nyuwun pangestu kalian ingkang bawuh reksa menika sok wonten rubito menapa Pak. Menika sampun wungsal wangsul. Wonten pengalaman orjen menika mboten saged gesang, gantos kaping 3. Menawi penyanyiipun tetap gesang Pak. Malah keporo drembo nek asuk. Menika saestu sareng kula matur dhateng ing Mbah Reksa menika mboten kajarak kesinggel mungal. Nggih. Menawi penyanyinipun mboten sadi singgel mungal piyambak. Menapa malih menawi pun singgel. Sok malah mboten mungal, Pak. Mentil mawon menawi wonten artanipun, Pak. Kula nek mboten beto harta nyinggel kedupak, Pak. Saestu menika kedugang. Kegambaranipun ngaten. Duka samangke zamanipun menika Arta menika dados raja. Mboten rasa pangrasa. Lah menika ingkang ngawrat, Pak. Dados ngaten niku kula nggih sampun ngantongi, Pak. Nek mboten ngantongi nek kedugang niki lho. Mboten pitados to, saestu mboten goroh. Menika mboten goroh. Lho. Kersanipun sami ayem lho. Niki lho, Pak. Tinggal tau lah ini. Ayam ini doang. Genah radi utang. Mengenai diutang saya seorang mangkat tak ciloko gula. Ketengah ini pun mesum guyung ngata ini Pak. Ini untuk ngajeng penjenengan. Mangke medal pekarangan mereka ini. Wah ulat ini ada yang ditilung. Ya lah lah. Puateng dedet ke atas kidul mereka ini. Ya benar pun bersani lah. Manis-manis gitu Pak. Wah sumeh. Tumak ninah. Jalaran ya ngatur nih kalau ngantos pakai bapak ini tinggi telu meniko kalaresan Bapak Sumati sekalian Suwandi sekalian netopi darmang sepuh parang badi margiyo putra miwawa siwi kasinggian tasing leluri adat budaya jawi adat lupiyo ingin nasi lumrah limrah melampah wonten meriki dipun wonteni dalu Midodareni ini mengatakan ji. Nah, yang mana lagi mengharap-harap nama Midodareni ini, Pak. Midodareni ini mengharap-harap ji. Menikah yang buat dari kertas. Ngopo kok diharani Midodareni, ngopo kok diharani pengharap-harap. Kalau takoni nyambut damel ngin pengharap-harap pun makaping-kaping mak tahun-tahun. Buat dari kertas karep ji. Yang ngin duit kurang sidik, yang mengatakan walah. Letakon rindu, Pak. Ini buat pengertusan kebudayaan ke orang yang sing takon. Padahal kalau nggih mboten njaluk bayaran, mboten kula potong jane. Kata-kata sak mangkene mboten sami purun sinau, nggih. Ngono kok njaluk pinter, ngono kok njaluk dadi polisi, njaluk dadi lurah. Mumulih njaluk dadi dewan. Saya nek njaluk dadi bupati, yes. Lak-lakon. Ah, sembarang wae. Sembarang wae. Dadi bupati sing bayar sapa? Ido ngopo to kok? Mugi-mugi keparengipun Bapak Suwandi sekalian anginipun netrepi darmaning sepuh ngentas pitulis ingkang putra Mas Agung sinten lak kelontong yang bagus sih kaya ngaten cakrak deteke pitekso pengawak tirta alus budaya kelontong niku napa to oh ngaten kelontong niku ngertos kula bandul sapi
Oh ngaten. Oh, alitan kula ngaten Pak Lurah. Klontongna bandul sapi. Lajeng wonten malih klontong menika tukang ngadol sate menawi wonten kita rumiyin. Klontong klontong bakul sate. Mboten klontong napa Mas Agung. Nek ngluntung menika repot. Ampun ngluntung mantan anyar ra kena ngluntung. Kudu jejeg. Tegesipun jejeg atine, jejeg imane, jejeg kekarepane. Mboten jejeg kluntunge wae. Inggih, kapara benjang siang kula sak rencang ugi kepareng sawan malih. Mugi-mugi mboten bosen mekaten keluarga wonten celep. Kalau mbien kepanggil Pak Lurah, Pak Sekdes, Pak Perangkatipun wonten Jayan. Halal bihalal keluarga perantauan. Ingin mengatakan monggo, kasemanggakan bapak-bapak, gadah kulo bekakas nih kamu kates ngatakan menikah. Ketutupan tuh Pak, tak beri mawon aja. Ngatakan nih, mugi-mugi saya rak dibupuri Pak. Nek mboten dipupuri kalih kesalahan lampu duka njenengan dereng pirsa to. Bincang pun bukti akan ya. Oh, manis. Terus mriki Pak Jare, Pak. Iki ndang sinten iki, Pak? Pak Lurah napa Pak Jare? Dibujuk kabeh burung. Dereng. Nembe setunggal iki kidul piyambak. Kalih niki dereng. Normale iki tengah, Pak. Menika Bucang Gamong. Monggo mangke kula aturi paring dawuh gending menapa lan lagu menapa ingkang parikita kula aturaken. Sedalu natas kula sagah menawi panjenengan tetep panggah lenggah wonten mriki. Namung menawi kelong setunggal menika sampun batal. Mbak Lastri sarjana seni, Mbak Anissa calon sarjana pustakaan lan Mbak siapa yang kicin ini? Mbak Sun dari Pancas calon sarjana seni itu. Kalau niko angger nyawang Mbak dari niko kisruh Pak. Alisin ini sih kalau yang judek ya Pak. Mas Heru monggo ngaturaken pambuka mugi barokah hidayah inayah tansah sumrambah dumateng panjenengan sedaya langkung gladhung datang Bapak Suwandi sekalian lan calon pinanganten. Yen kapiarso swaranipun ler lekon nonton manungku Oh.
kulang ning kalbu mreh sasmita mreh lantip aja pijer mangan nendra kaprawiran ten KSD pesunen sariraniro cegah dahar lawanku.